Ya lakone teruske dela ana 10 menit kek gara-gara. Oh iya. Kok gelis men. Lah jeneng iso ngrakit lakon ki ora masalah. Iya. Ayo leladi marang Begawan Sabdawala ayo tak derekake. Tansah marep-maring sukma. Sinukmaya winayu wingasepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ora kaya minangka dados sambeting carita nalika semanten Begawan Dunapati Harya Sengri lumajar saking pertapan kembang sore estining manah arsa ngadhep Sang Hyang Bathara Kala ingkang wis nduta supados anyidra marang Begawan Sabdawala. Pandha tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan 5 Ladalah Biyung